La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wes wajine wes wajine ayo padha nindakake atan was komandan wayahe sembahyang nah tapi wajib dawe pangeran salat yakin cakae agama limang waktu ayo padha lakonana kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen subuh duhur lan asar salat sayakti ngatake tindak mungkar magrib lan isya jangkape prayogane ditambah salat sunahe iku perintah agama sok ning donya mung sadelok sabar lan tawakal manembah sing kuwasa muga-muga besok munggah swarga luwih becik paten nono timbang pepisahan marake sulestyo tak ore wangi samudana marang kula warga garwa lan peputra lewat kincanging alismu keduka aglandang rasane atiku nadyan wis serius aku isih mampu ladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung keduga ajripo jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprung rubung ngarep ijo urip ana kutha gedhe kowe tanggak tukok ning omah saisine kowe apa wae nadyan sesideman mesti kasebadan monggo bapak ingkang pikantuk sampur ingkang jumeneng AG Audio Tricolor Video Syuting Kusumanada Indonesia.
garwa lan peputra. Sumangga para bapak ingkang sampun pikantuk sambur kaula aturi enggal-enggal jumeneng. Nanging alismu keduga anglandang rasane atiku nadyan wis serius aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung keduga ajrimpo jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprong rupa ngarepe jo urip ana kutha gedhe kowe tak tukok ning omah saisine kowe apa wae nadyan sesidemban mesti kasebadan Tromolnya Indonesia sedulur bintang matur sembah manbun wasik Salma Jaya Production. Wis kelakon semene lawase ison yarika ketyani semono sun imbangi mula rika kudyangane ati Sagaraya ana pesisire sun welas ana watese wedang kopiring meluncur raina wengi ya mung katon rika ya wis kelendi maning saiki siwang-siwangan kepengin kumpul maning tapi ra ono dialane manjogane yo senenge ati ketemu ring dina mburi gelang alit yen ning triji aja lali tumekaning pati pamundhut kembang rawe sumangga ya so
wiwitane lungguh jejer nyekel tangan Saya suwe saben jejer nyekel tangane Banjur ngomong dik Aku tresno kowe Wiwitane wong seneng tunggal sakale Aku jejer saben dinane Saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane Banjur ngomong dik Aku tresno kowe Kembang kenanga atiku digawe lono Kembang Lagi agawe larane ngati Kembang kecubung atiku digawe bingung Kembange mawar tresnaku wis katon buyar Mula wong tresno ora kena nggo sembrono Ora becik kanggone para wanita Kembang irawe iku tari besane Tinimbang rame luwe becik tak tinggalke Indonesia Semoga Salma Jaya Yuk Oh iya tetes banyu mata sing netes basahe pipi rasa ra tega aku ninggalke sliramu nanging kapaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda derita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kita kepaksa kudu besan cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kita kepaksa kudu besan tetes banyu mata sing netes basahe pipi rasa ra tega aku ninggalke sliramu nanging kapaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda derita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kita kepaksa kudu besan
lamun weruh sliramu batin iki anane tan sareno rasa tresna kang kadhep sarwa mikir ati rapi jejak ana candi sangka jati saben wanci atan canggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane kemalah lara tresno najan abot ing katulung nanging Mbak Kakung wangsul malih. sajroning atiku konku nandang tresno iki wis kinodrat satreming lampahe olah sawasa pengendut batin owah atiku wis kepilun saimbaka ning rasamu lamun bisa cecaketan sliramu rasa tresno kang kadhep sarwa mikir ati rapi jejak ana candi sangka jati saben wanci atan sanggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane kemalah lara tresno najan abot ing kadulung nanging jagat sajroning atimu nandang tresno iki wis kinodrat satreming lampahe olah sawasa pengendut batin owah atiku wis kepilun saimbaku ning rasamu lamun bisa cecaketan sliramu
Nuwun sewu niki mangke mingeripun Kutha Trenggalek. Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang Muter-muter mideranggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kenayan kleyang-kleyang tak sawang mencok ning abang kadang krangan tak rinde sangka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan elok kae tak suwun mbok aja ngicik podang kuning awawe atiku gombe cleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen waton nyanding slirane ora mokal atiku dadi wong liyan yen si podang antutut ati kebranan ora bakal atiku tansaya ndadra tak sranani kepikat kuluting bendho Pak Petut ingkang kagungan tanggal 14 Agustus niki gedhinge dilarani. Lo. Se. Ayo. rasane yen dilarani tansah eling tekane saiki hatiku kepecut lara mergo kowe tega mentolo hatimu mung ana lambe jebulane kabeh katresnane ning ngarepku kowe bilo ning buringku malah gelem liya aja lali nyawang aku yen ta weruh sepete mripatku halo wong ayo kowe timbang dadi klilip salawase biyen matu dadi racun racun dada matu dadi ketut wong tresno yen dilarani yen ra kuat aku pilih
kowe pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku lambene sigar jambe yen tak sawang tambah manis dek aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe wis ana rong minggu tak simpen ana jero dada sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu Spani sumpah sikilku ketiban matu ayo yo yo ya yo Sabar DJ Tandi ya. Sabda Pandita Ratu mreng sliramu dadya ing sisihku Moge Gusti ngretane Dok Rizka tekaning pati. Yo, semoga para bapak ingkang sampun pikantuk sambur. Ayo Kang Nyoto. Spesial kanggo Kang Bugis. Siap. Sing nguasani konveksi. Bapakipun Mbak Pepi. Nyuwun pangapunten. Bocah kadung celeng Bahadur iya so oke sing kalbu ler uyaging segara datan bisa ngluloke atiku suwenggonku ngenteni DJ Tanti sing tak tresnani moga dadya sawiji senajan apa tak lakoni hae sabda Pandita Ratu mreng sliramu dadya ing sisihku Gusti ngretani
tresnaku bakal ginowo mati. Mbak Tandi spesial pamundutanipun gelo. Oke. Yuk. Saiki ketemu kowe tega ninggalake aku. Sinedal atiku lo tumetes nelesi pipiku. Yen pancene wis ora tresno mbok ya eling gelo ati salawase. Rondo ayu Makde ning ndi? Ya rene nang rene ya. Oke Blon. Iya. Sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patut napa luput yen kula kepencon rawara sadina wae rasane kaya sasasi suwene najan randane ayu suwe-suwe kepikat atiku
aslu tan lamun rondo sing ayu menganggo sarwa patut napa luput yen kula kepencut rawara sedina wae rasane kaya sesasi suwene nadyan radane ayu suwe-suwe kepegat atiku saben rinten dalu aduh tan lamun rondo sing ayu Indonesia. matur suwun Mas.